piye carane mateni Bagong. Nah, niku monggo dipun pikir sareng-sareng. Sampeyan iso ngandhake kok bareng tekan ngendone kok kon mikir bareng-bareng niku pripun. Mergo yo angatenan Dipate mateni Bagong niku angatenan. Nggih. Bagong niku nek karo wong Kurawa wis kebacut sengit. Umpama Bagong diapusi dijak teng negara Ngastina, terus diapusi diwenehi dhuwit. Bagong niku ya watake kaya Semar. Bagong niku arep wong sak kepenake dhewe ning titis paningale lantip batine. Mula tekan iki nek dinahi Brana Picis, dinahi derajat pangkat, dinahi bondo donya. Bagong ngerti malah ngamuk teng Ngastina sapa sing arep nandingi Bagong? Ayo. Monggo nika nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Ngawur tenan Bagong nika. Pun. Nggih. Sapa sing arep wani? Kurawa apa mboten nonton sing wani karo Bagong. Anak Prabu Karna nadyan Digdaya Sekti Kalintang, kula kinten mboten badhe mentala mejahi Bagong. Kula menika mboten Tuhan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat
ning sahanan ingkang mring kanang sing tasih maweh buka kang sawegung Awikna Mastu Purama Sidhem Awikna Mastu Silat mrimbang jagat karana silang tandha kawisisaning bisana sono sinambung langamula pesta masestantun lampahing Buddha jinantur tutur kadela tulat milap ing paradya pinasita upama praniskara karo Dyatmi ing jaman murwa pinadita meng lalata manggata kapasraning Gowita tanpa renggeng pralambang patumpa-tumpa marma panggung Sang Purwengkata sebebyar dumadining wayang purwa anenggene negari penting ingkang iku Adidasa Purwa eka marang sawijadine luwih dasa 10 para marang wiwitan ing minangka dadi purwakaning kandha saratri mangke imbang-imbang ana tansami kejawi amung gumlaring negari Ngastina ya ing Gajahhoya ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala mumpung garis 100 tanantu kali 1000 tanjang ketiga krana negara Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sing asapantuya Benawi tinampi ombak samudra biru anglangut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakri ing wisik sampun kineping jurang corong kinepung guwa serung kinarya susu ing peksi lawet miang sarang durung wonten ugi pasisiran Tersasana Jembar kebekaning pasir gemlaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe ning klopo pratandha bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjengan ngarang sang langit lenggak-lenggok lampahing tuwing mijil saking sendang-sendang wening tirtane line pinara para pramiti nampi wadhuk bendung-bendung kinarya hanglene sawah miang pategalaning lara kisma wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sajeng kangkang selo sadya tinanduran tanan tuwa kang ora kapitandya Bathari Sri Agelaring Pasabinan Yayah Rukmisari kang pinangku pertiwi pategane nenggo kula ijo nganger buyung gegodhongane ambyet poe nganti kaya manglung-manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpat pala gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ing nyara Jakaya pitemen sang rembaka lamun sang agelaring pangonan lamun panci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datan ana carane kandhang kanggo kinancing palang labet tepi saking tindak Durjana Cudi samya sayuk saeka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina wana gungembanging gunung hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah sadaya dadi rega-reganing lingkungan langkung-langkung lamputa tinaliti jalma sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejiban ingkang wiji mawujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya denging binasake negari Ngastina lagu semula lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukira jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe bare padang jagate dhuwur kuku situr taduh kuncarane lah sinten to wau
Ingkang ngasta pusaraning adil praja ing Astina, menang ngucapna dosa namaning Sang Nata. Dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana, ya Suyudana, ya Jakapitana, ya Jayapitana, ya Kendari Suta, ya Dastratmaja, ya Santri Pamangsah, ya Kurawendra, ya Sang Kurupati. Nalindra guna ing agunatan ngendhak gunaning jalma luhur datan kula landhap lan kasoring sesami. Risa juga nedeng lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubathara. Yayasan Hyang Bathara Kuwera diwaning kesugihan nang Ijawantah. Ing jawi pepandher kang sami sumewa yayah roping samudring kedaratan. Datan kantun sangganing para anung-anung ketungguling praja Ngastina. Ingkang sampun nyerpepeh pindha sata matarangan menika ta warnane nindya mantri muka pangarsaning praja. Ada dalaming palasa jenar Rekyanapati Harya Sengguni ya Harya Suman. Rekyanapati Harya Sengguni mengkeraken ujum paran para praja ing Ngastina pandhita ing Sukalima peparab dah Nyewang Druna ya Sang Kumbayana. Datan kantun pilenggahipun Narpati Ngawangga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Surya Putra, ya Bismantaka. Pamungkasing pasiban kadang nata satra ing tirta tinaraden Harya Kartamarma. Ing wingking handher mlabar sangganing kang samyang gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posala. Labet kadang para siba ing alun-alun hambidak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangendanu yayahi munting mangsa labuh. Paing megar mendha jamur barat mangsa rendheng tumbak ing rangapya jati ngarange mangsa ketiga. Palandinera didhem permanem tanana banek ing walang alisik nadyan gegodhongan kengeng ubah samirana datar pampah. Kabar sumong swaraning pradonga munyang ngarangken miwah pangelik ing Waranggana akari wasri seneng madyaning pasewakan negari Ngastina. Palandiri mangke sanata dereng kepareng wedhar pangandikan. Dadya tambuh kang samya nyabawa parandiring mangke Sang Rekyanapati Harya Sengguni sigra ngrantu sabdaning sanata ing Astina. Datan kantun Begawan Durna dadak kagiat ing driya dupi midhanget swara bendhe. Dadya pratandha blesna sanata ing Astina asra medhar pangandikan. Kumangna wijining pangandika sanata ing Astina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan. Ring Astina Maha Prabu Duryudana Om
lengleng miyang sasangka wayahnya lagi lumaras mangrengga lareng puri yakti ana Sirmandaya Mandaya sekaring keswa Calatri kapitaning Sarya dening Wangkawa Hanjrah sumembur saking salira Risang sekaring Nalendra lela Risang sekaring Nalendra sukmeng nala rum sedya asmara dewa dewataning sukmeng nala salira madebya debya sang nata ngandika Niwang sukmana mangadin luwih ana sasmintan ingsun jagat wasisaning upadara paman Blasa Jenar prayogaken anggenipun lenggah madaning Datraya negari Ngastina paman Patih Harya Sengguni kula non kira anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdi ing kepatihan namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sanda pepodo paduka anak Prabu kula tampi dawah sami-sami mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah paman Blasa Jenar kawula nok-nok inggih sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi ing kepatihan nggih kawula nok-nok nuwun inggih Bapa Menembandurna winanting karaharjan rawuh jengandika Bapa ing Sukalima Bapa Menembandurna ing Sukalima Astaka swara sila berdobo swalu gimbal sumerante hawela lawaha Nuning kengger tansah pinangan ing kawidatan ing sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widada sowan kula
Nirbaya Nirwikara Durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken Pudi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina ngger, anak Prabu Duryudana. Sampun lutamya karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah Bapa Penemban Durna. Oh inggih, kula naknan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kasekecangan nanggenipun lenggah wonten ing Datliya Praja Ngastina. Koko Prabu Karna ing Awangga. Kawula non nggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Ngraka ing Awangga. Namung dalan sasamunipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Sampun lutamya karya bombong raos sing manah, mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Karna ing Awangga. Kawula non nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Ngraka ing Awangga. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayogakno ngene siadi ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho Diwaji. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan utawi ngabdipun Kartomarma. Namung deran saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk Kanjeng Koko Prabu wis datompa. Ora liwat pangestuning kadangmu ing Ngastina Gagitampanana. Kula pun dinggo jimat paripindhayana ning kasantosan. Tatanan Prawadya Balaja nganti ana ing padha saur manuk. Jeneng manira diambabarake wigatining pasewakan. Menapa ing sampun paduka dawuhaken kula candhingga jimat sesembahan kula ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Paman Harya Senguni, kula wonten paring adhau Bawaduna. wonten timbalan nger. Miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambaya dhateng rawuh jengandika sami. Mongko menika sanes dinten pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken madyaning Datulaya. Ewadene kula ngrawuhaken para sepuh. Mila saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan. Mboten lega raos sing manah menawi dereng wonten wiyosing pangandika kepareng-paring pangaksama dhateng putra ing Ngastina. Paman Harya Kepatihan Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Nyatanipun ing abdi kepatihan menika ngiyup dhateng sandhap paduka ingkang paring pengayoman dhateng ingkang Bapa ing kepatihan. Anak Prabu ingkang paring panggesangan dhateng ing Bapa. Mila sampun ngantos namung katimbalan sowan nadyan ingkang Bapa kadhawuhan mlampah ingkang tebih saha mbeta barang ingkang awrat. Kula mboten badhe swala waton paduka anak Prabu ingkang paring dawuh. Malah sak mangke kaselak raos sing manah kula ngawuningani menapa ta wigatosipun dene paduka ngawontenaken masewakan ingkang beneh kalan adat ingkang sampun kepareng ing Bapa ing kepatihan cumadung dawuh pangandika paduka nggir anak Prabu. Nadyan ingkang Bapa ing Sukalima semanten ugi. Kados kula jangkah-jangkah anggen kula lumampah saking pertapan Sukalima mituhu dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina bilih rikalagan sakmangke kula kadhawuhan sowan wonten negari Ngastina. Nggih. Gandeng ingkang Bapa sampun keparang sowan ngabiyantu ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina tumunten kula nyadong dawuh wonten wigatos menapa dene jengandika ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun ingkang Bapa ing Sukalima nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina. Yayi, kula trambabaraken ingkang sejati ing Ngraka ing Awangga kepareng midhangetaken ingkang tetela menapa ta sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan ingkang beneh lan adat ingkang sampun menika. Yayi, kepareng hamba barana dhateng ingkang Ngraka ing Awangga Yayi Prabu Duryudana. Anjrah ingkang Puspitarum asil ring samirana mrih Om Sekar
kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Paman Arya Wonten dawuh nggih. Bawadurna Wonten timbalan. Kakang Prabu Karna ing Awangga Wonten timbalan Yai. piranganipun para punggawa, piranganipun para sesepuh ingkang kula anggep manunggal lair lan batosipun kaliyan Duryudana menika namung 3. Inggih menika Paman Plasa Jenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga ingkang estu-estu ngrungkepi dhateng kanalindranipun ingkang putra ing Ngastina. Mila kalanggan menika boten wonten ingkang kula caketaken kejawi namung piyayi-piyayi tuwin pinipunden menapa pini sepuh ingkang lair batos nyengkuyung dhateng ingkang putra ing Ngastina Duryudana. Mekaten nggih anak Prabu. Oh inggih, inggih. Lajeng keparengipun wonten ing pepanggihan dinten sakmangke kula boten badhe ngrembak perkawis negari Ngastina. Nanging kula badhe ngrembak ingkang sampun mangambal-ambal kula rembak lan sampun wungsal wangsul dipun upaya kados pundi mrih kasembadaning sedya. Boten sanes kejawi namung pejahipun para Pandhawa. Kula menika gumun setahun jegleng serendeng. Persasat kula menika ngantos meh kemawon nglepataken dhateng ingkang karya jagat. Liripun kados pundi? Sampun marambah mangkaping-kaping Pandhawa menika kajangka pejahipun. Ewadene boten nate kasembadan dumugining pejah. Nanging pendak-pendak dipun jangka pejahipun Pandhawa tansah manggih mulya, langkung-langkung malah tansah nampi kanugrahan. Monggo nyatanipun Pandhawa menika namung gangsal glintir ewadene kados dipun ayomi dening panguwasaning dewa. Bawadurna prisa piyambak anggen kula jangka patine Pandhawa menika mboten nalika ingkang putra sampun dados nalindra nadyan tasih sami-sami rumagang tegesipun tasih nem. Kula sampun budidaya damel srana pejahipun para Pandhawa parandene tansah gagar wigar tanantuk karya. Nalika obong-obongan bali golo-golo Pandhawa mestinipun pejah, mestinipun dumugining sirna awit palermanipun Pandhawa ingkang sampun kula obong. Ewadene luput senjata tawa, Pandhawa saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, wal saking bebaya geni. Nalika Werkudara kula bandha lebetaken sumur upas. Bratasena boten pejah nanging malah pikantuk kanugrahan. Nalika kula lorobaken wonten ing wana Marta supados dipun tedha bangsaning Dubriksa, bangsaning Jim Setan. Ewadene Bratasena boten pejah nanging malah pikantuk negari inggih menika negari Gendraprasta. Wungsal wangsul marambah makaping-kaping cara kula gunakaken supaya Pandhawa tekaning pati parandene ingkang kelampah mboten dumugining pejah nanging Pandhawa tansah manggih kamulyan. Paman wonten dawuh kula badhe nyuwun mriksa menapa ta sababipun Pandhawa sabab pendak dijangka patine mboten ati kasembadan. nuwun sewu nggih.
Menawi paduka anak Prabu dawuh bab perkawis mekaten Blaka Suta kemawon kula mboten mangertos. Menapa ta pusakanipun Pandhawa lan menapa ta gegaranipun Pandhawa ingkang namung gangsal ewadene dipun jangka pejahipun mboten nate kasembadan. Malah mboten namung paduka anak Prabu Duryudana ingkang rinten panteraning dalu tansah amitang babagan perkawis menika nadyan ingkang bapa ing kepatihan mapan wonten ing plasa Jenar menika mboten nate kendhat anggen kula tansah mbudidaya sarta angonceki menapa ta sababipun dene Pandhawa mboten saged dipun jangka pejahipun menika ing dadosaken gumun raos ing manah kula namung nuwun sewu sareng kula petang-petang jebul nyatanipun Pandhawa menika anggenipun mboten saged dipun jangka pejahipun menika mboten krana Pandhawanipun ingkang ampuh mboten sabab Pandhawanipun ingkang digdaya nanging sabab menapa mboten sanes kejawi namung dipun sababaken Pandhawa menika kinayoman Jawata kalih cacahipun Jawata kalih cacahipun sinten setunggal nata Ndarawati ingkang titis Sanghyang Bathara Wisnu angka kalih Semar Badranaya ingkang pengawak Sanghyang Bathara Ismaya inggih Jawata kalih menika ingkang tansah paring pengayoman dhateng pun para Pandhawa mila mboten ngomong-mokal menawi Pandhawa menika tansah dipun jangka pejahipun boten nate saged kasembadan mila saking pamanggih kula menawi badhe damel pejahipun para Pandhawa langkung prayogi kedah nyingkiraken inggih menika Jawata kalih ingkang sampun paring pengayoman dhateng para Pandhawa inggih menika Punata Kresna miwah abdi kinasih Semar Badranaya wonten paman kasinggihan mekaten nggih malah babar wisan kula nyuwun dawuh upami paman sampun manggihaken srana menapa kedah kula tindakaken supados dados srana pejahipun Nata Ndarawati miwah pejahipun Semar Badranaya. Lah menika ingkang angel babakan menika. Sabab Nata Ndarawati menika ugi digdaya, Semar menika namung derajatipun aceplik nanging ugi digdaya, namung semantena. Anak Prabu Duryudana menika kagungan nujum ingkang ampuhipun kegila-gila. Inggih menika Kakang Penemban Durna. Monggo klaturi ndangu dhateng Kakang Penemban Durna pengapesanipun Kresna kalian pengapesanipun Semar menika mapan wonten ing pundi? Oh Durna. Wonten dawuh, Ger. Kula nyuwun dawuh saking Bapak Durna. Aturipun Paman Harya Sengguni Pandhawa mboten saged dipun jangka pejahipun krana dipun ayomi dewa kalih inggih menika Wisnu kaliyan Ismaya. Ingkang mapan angganipun Nata Ndarawati kaliyan Semar. Bapak Durna menika pendhita ingkang ampuh. Ampuh. Pendhita ingkang digdaya. Mbok menawa. Kula nyuwun kanthi sanget Bapak Durna saged paring pepadhang kados pundi caranipun mejahi Nata Ndarawati lan mejahi Semar Badranaya supaya kula kelakon gawe srana Pandhawa ngatang-atang dadi bathang. Ah! Gondhong Bleguduk suwaru gembol Sumarante hawela. Nuwun sewu Ger, menawi panjenengan dangu babakan perkawis menika kaliyan Kang Bapa ing Sukalima menika panjenengan boten klentu tiyang. Boten klentu tiyang. Tegesipun kados pundi? Pancen kedahipun panjenengan nyuwun priksa dhateng Bapa ing Sukalima. Panjenengan kedahipun nyuwun priksa dhateng Bapa ing Sukalima, jer sampun dipun sebat Durna menika pendhita ingkang manyar-manyar. Durna menika pendhita ingkang kok kendel sik ana montor mabur nggih Durna menika pendhita ingkang kalukengrat anjayeng bawana sinten ta inggih boten kos kalian Begawan Durna sedaya sampun sami ngundangaken dhateng ngumandhangipun pendhita ing Sukalima inggih menika pun Begawan Drona inggih Begawan Kumbayana iya Kakang wah jan aku seneng nek Kakang ngene iki tegese ora selak karo pegawean kula nyuwun Nata Ndarawati saged dipun pejah menika saranipun kados pundi? Menawi Nata Ndarawati menika saged dipun pejah menika kedah koncatan inggih menika pusaka Ndarawati ning sinebut Sekar Wijaya Kesuma. Awit Sekar Wijaya Kesuma menika dados panggesanganipun tiyang sak jagat ing dereng winanci. Monggo Nata Ndarawati menika tansah cecunduk Sekar Wijaya Kesuma. Mila mboten nama mokal. Menawi Nata Ndarawati menika mboten saged pejah awit piyambakipun menika mawi Sekar Wijaya Kesuma.
Srananipun pejahipun Ndorowati kados pundi? Kedahipun wonten tetiyang kang wantun nyidra wujuding Sekar Wijaya Kusuma. Nah, menawi ngrembak babakan nyidra Sekar Wijaya Kusuma menika bab ingkang boten pinanggih ngakal. Sab menika sabab menika saking cepete sab. Oh nggih. Sabab Sekar Wijaya Kusuma menika tansah mapan wonten ing kancing gelungipun Nata Ndarawati, tegesipun tansah dipun agem cundhuk dening Nata Ndarawati. Mila menawi ngrembak perkawis pejahipun Kresna menika nuwun sewu lho, Ngger. Menika angel. Nanging nuwun sewu sampun ngantos gelo penggalih panjenengan. Menawi Nata Ndarawati mboten saged dipun pejahi, samenika ingkang dipun angkah pejahipun inggih menika Semar Badranaya. Menawi Semar pejah, Nata Ndarawati lajeng lemes pepes bayu kang tapis. Tiang menawi sampun boten gadhe kegiatan menika tertentu gampang kencokan penyakit. Menawi Nata Ndarawati mangke boten gadhe kegiatan tertentu kenging penyakit sak boten-botenipun tipes. Oh. Sasampun menika lajeng dumugi ning pejah. Ateges kedah mejahi Semar rumiyin. Kedah mejahi Semar. Lah saya aku tak takon karo Kakang Durna. Dik Patih. Keringkiane Semar ki nggo napa? Semar kuwi keringkiane diapusi. Diapusi tegese piye? Ngaten mawon. Semar ditimbali wonten negari Ngastina. Lajeng Semar dibuyuki dhuwit brana picis. Dinehi derajat pangkat. Wong suci kaya ngapa, batina kuat kaya ngapa, nek dibuyuki dhuwit mesti minger kiblate. Saiki ki nomor 1 ki sing dadi panguwasa ki dhuwit. Oh, ngono. Engko nek wis Semar mendem dhuwit ning negara Ngastina terus diracun, Semar mati. Nek miturut aku kok kuwi kok ora bakal kelakon. Lho, sebabe Semar ki nek gelem sugih wis wingi-wingi. Semar niku dewa. Semar niku Sanghyang Ismaya. Upama gelem sugih, Semar ora bakal dadi Panakawan ning mapan enten kayangan. Iga pertikel sampeyan niku mboten ketemu ngakal. Napa ngoten? Nggih. Liyane niku kira-kira ana mboten? Wonten. Semar dijak teng negara Ngastina terus dindemi. Dijak ropian-ropian, omben-omben. Mengki nek Semar pun ora eling dleming nika terus disuduk wetenge men tekaning pati. Semar niku ora tau gelem tumindak kaya ngono. Ngoten. Semar niku watake apik tur ora gampang kegiwang karo bab kadonyan sing kaya ngoten. Mula nek sampeyan ngejak Semar dijak ropian-ropian seneng-seneng niku bab sing ngayawara ora bakal kelakon. Liyane niku kira-kira ana napa mboten? Semar dijak teng negara Ngastina. Ngaten, terus dinehi wong wedok. Dijepi, kon milih. Sing lemu, sing kuru. Apa sing semper? Semar nek ora wong wedok mesti terus kegiwang atine. Nah, niku srana sing apik supaya mateni Semar Badranaya. Kula kandhani nih, sampeyan niku pendhita kula gagas kok malah kurang pengalaman. Loh, kurang pengalaman bab napa? Sampeyan ngerti mboten bojone Semar? Bojone Semar sapa? Dewi Kanastren niku widodari. Kula tak takon, ayune wong jagat sik ngungkuli ayune widodari sapa? Semar ora bakal kegiwang. Loh, napa nggih? Nggih. Semar niku bojone widodari tur wong. Kok sing apik cangkeme iki? Lho, kula mung ngomongke lho. Semar niku bojone widodari tur wong. Sampeyan niku omong kaya ngene niku sengkringe. Kula niku ya bojone ya widodari ning keleke papat. Nggih, lah kula mung ngomongke nek ya tur wong. Oh, dadi Semar niku bojone widodari. Nggih. Lah saniki gawe srana sanesipun. Menawi cara kula Semar mboten saged dipun blithuk sarana tembung ingkang manis. Lah, sakmenika Semar dipun angkah pejahipun, sarana manahipun dipun gawe grantes. Manahipun dipun damel grantes. Sing dipateni dudu Semare sik, ning anak-anake Semar. Anak-anake Semar dipateni. Anake Semar telu dipateni, Semar kelangan anak telu grantes pikire. Wong grantes pikire niku mesti gampang kencokan penyakit. Nggih ta, tipes. Kula gagas sampeyan niku pendhita ming watone iso omong ning ming ngawur. Mboten ngawur niku tenan. Ngoten. Gareng pateni, napa Petruk dipateni. Napa Bagong dipateni.
Nuwun sewu kula tak takon. Upama iya kaya ngono, kira-kira miturut sampeyan sing Semar iso ngrantes tenan iku anake sing ditresnani sinten? Nek Gareng niku ora pati ditresnani karo Semar, merga matane kira, sikile becik, tangane cekot. Petruk niku ora pati ditresnani. Nah, sing ditresnani banget kali Semar niku Bagong. Sebabe apa kok Bagong? Sampeyan ora ngerti sejarah. Bagong niku dumadi saka ayang-ayangane Semar. Oh, ngoten. Nggih. Miturut sejarah sing kula ngerteni, dok nalika Semar mudhun ning jagat sepisanan niku durung duwe kanca, duwe ruang. Terus munggah wonten ing kayangan nyuwun kaliyan para Jawata diparing ana kanca. Terus dewa nyebda ayang-ayangane Semar wujud Bagong. Mula Bagong niku kurang ajar karo Semar, ora tau kuwalat, ora tau ketaman apa-apa. Merga niku ayang-ayangane Bagong anu Semar. Mula nek ngaratur kula, Bagong kudu dipateni. Nek Bagong mati, Semar pepes bayu kang tapis. Gampang ngene mateni Semar. Nah, sakniki pertanyaannya, nggih. Piye carane mateni Bagong? Nah, niku monggo dipun pikir sareng-sareng. Sampeyan iso ngandhake kok bareng tekan ngendone kok kon mikir bareng-bareng niku pripun? Merga yo angetenan Dipate mateni Bagong niku angetenan. Nggih. Bagong niku nek karo wong Kurawa wis kebacut sengit. Umpama Bagong diapusi, dijak teng negara Ngastina, terus diapusi diwenehi dhuwit. Bagong niku ya watake kaya Semar. Bagong niku arep wong sak kepenake dhewe ning titis paningale lantip batine. Mula tekan iki nek dinahi brana picis, dinahi derajat pangkat, dinahi bondo donya. Bagong ngerti malah ngamuk teng Ngastina sapa sing arep nandingi Bagong? Ayo. Monggo nika nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Ngawur tenan Bagong nika. Pun. Nggih. Sapa sing arep wani? Kurawa apa mboten wonten sing wani karo Bagong. Anak Prabu Karna nadyan Digdaya Sekti Kalintang, kula kinten mboten badhe mentala mejahi Bagong. Kula menika mboten ketang sekedhik, tau tate nampi pangudangipun Bagong, tau tate nampi dipun lela-lela dening Bagong. Mila perkawis menika menawi ngrembak perkawis pejahipun Ponokawan kula mboten tumut-tumut. Panci sampun kebak menawi jenengan tumut. Pancen layar tenan kok ya. Bahasane iki saka ngendi? Angel kaya kula niku angel Dipate. Kudu duwe sifat atos suarane. Nggih. Niku lagi iso dadi Begawan Durna. Oh nggih, nggih. Ha terus pripun carane mateni Bagong supaya Kurawa niku aja dadi srana patine Bagong. Menawi cara kula nggih, Ger, Bagong menika dipun pateni nanging saranipun nabok nyilih tangan. Lho, angel ta Dipate? Nggih. Nabok nyilih tangan. Nabok nyilih tangan niku tegese sing mateni Bagong dudu Kurawa, ning Kurawa nabok nyilih tangane wong. Monggo Bagong, Gareng, Petruk, Semar niku manute kalih para Pandhawa. Lah niki menawi wonten kalodhangan iso ketemu karo para Pandhawa salah siji, upama ta Janaka, apa Werkudara, apa Nakula Sedewa, diblitok supaya gawe srana patine Bagong. Upama Bagong mati saka tengene para Pandhawa, kula karo sampeyan ora kelepetan dedosan tur Semar ringkih. Lho, menapa mboten gleleng? Menapa mboten sae? Menapa sampun laturaken? Serananipun kedah Pandhawa ingkang kedah mejahipun Bagong. Nanging kados pundi anggenipun dawuh dhateng para Pandhawa menika gumantung dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu, sakniki malah kula balekke teng sampeyan. Lho. Kok malah dibalekke teng kula? Sampeyan niku gurune Pandhawa. Nek anak Prabu Duryudana sing paring dawuh kalian para Pandhawa mejahi Bagong malah kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Tekesipun sing ora ketok nggih sampeyan. Tur Pandhawa manut kabeh nek karo sampeyan. Sampeyan sing kudu dawuh Pandhawa mateni Bagong. Pun ngoten mawon. Iki kok aku kabeh to iki? Lah wong nyatane kaya ngoten kok sampeyan mang gawe srana teng negara Ngamarta napa dos pundi mangke dawuh kaliyan Werkudara napa Janaka supaya mejahi Bagong. Niku nek cara kula kok ketoke mathuk banget Kakang Prembandurna. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda kura kagiri-giri
Ronanggana magawe gelari rawang-wang Om nganti kaya bedet sewu nebo pategalan pangendikaning Sang Begawan Durna ndrewili kaya grojogan gumarenggeng madyaning datul ya negaring Astina dinampi nata ing Astina Prabu Duryudana parandening mangke den nam-nam wonten saklebeting penggalih andadosaken kodheng sutaning galih nglenggahi kanyun pinangka wardu kanyun jare meganten wardu jarwa ngejong nadrung abang durung manding jasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri kose balbonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan saka Rangke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sawanipun satru ing Jodipati Raden Harya Werkudara jelek akarya kagiat kang samya mulat Sinong mati Sinong mati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambrekanggeng awito denceng-dencengan jagat wasaning Ubathara gawe kaget ora pangling adiku lanang Jodipati Dimas
padha kandhirarja sapraptaning Siadi Yai Werkudara ana ngarsaning mun Kakang Dimas Bratasena. Wah. Duryudana kakangku iya. Slamet tekaku aku ngaturake basaku katura. Ya, Yai ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadekake jimat. Nuwun sewu Raden, katuran karaharjan rawuhipun. Sengguni bapakku slamet. Aku ngaturake basaku katura, sengguni bapakku. Inggih kula tampi dawah sami-sami nggih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang kepenak. Oh, anakku ngger, anak anu ngani ndita. Bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap kababaro dadi pakarti ya ngger. Werkudara, Bratasena, Bimasena, Sena Nugraha. Padha kanthi harja sapratamu ya nang, ya lik, ya ngger. Yo. Bapa Durna, bapakku aku ngaturake sembahku katura. Oh, tak tampa. Gawe gedhe ning atine wong tuwa. Piye, Ngger? Oh iya, slamet wae to. Iya. Wis sawetara ora sowan ning pertapan Sukalima. Oh, tak arep-arep Werkudara. Kowe iki sesuatu sing tak tresnani. Anakku sing banget nabet ana ing penggalihing pun bapa ing Sukalima iki ora ana le kejaba mung kowe Werkudara. Iya. Kowe iki mbiyen nalika enom senengane tekan Sukalima, nganti nginep-nginep barang. Jaman njaluk ngelmu karo Begawan Durna. Oh, bareng saiki wis entuk ngelmu akeh, wis pinter, wis SSM. Kowe ora tau dolan menyang Sukalima, kaya ngono kuwi ya. Murid ora ngerti karo gurune. Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban sing kudu tak tindakake kewajibaning kasatriyan. Ya wis ora dadi ngopo ning selakno tilik bapakmu ya Werkudara. Aku saya tuwa. Butuh tak perhatikan. Iya. Piye? Banyu suci Perwitasari isih apa ora? Ya isih. Syukur Werkudara, tok rewangi jegur segara golek banyu suci Perwitasari ya. Aja sak penake dhewe nggunakake banyu suci Perwitasari. Kuwi banyu suci ora sak penakmu dhewe. Aja tok teteske karena tetes ana. Ora apik aja saben wong tok tetesi yo. Ora becik Werkudara. Ya ora. Sing apik-apik wae sing tok tetesi. Iya. Piye? Ya ngaturake panuwun. Isih kepengin njaluk banyu ora? Yen isih aku njaluk. Ana kae banyu degan. Nek kowe gelem. Wah, kala mangsa tak perlokke. Prayoga nongonmu lungguh ya, Werkudara. Ya, wis ora kurang kepenak. Dimas katangipun Kakang padha raja sapratamu Yayi. Karna kakangku. Slamet tekaku, bektiku atur. Ya, tak tampa. Werkudara prayogakno. Kaya wis ora kurang kepenak. Werkudara. Duryudana kakangku apa? Ana sedya apa dene Siadi Prapta ning negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan. Yen pancen duwe karep matura marangipun Kakang Duryudana. Sing gedhe pangapuramu yen to sowanku ning negara Ngastina. Iki sejatine ora duwe niat sowan marang Duryudana. Nanging nggonku kepengin ketemu karo guruku ya kuwi Bapa Durna, ya Durna guruku. Bakal ana pitakonan sing bakal tak aturake marang Durna bapakku. Mula aku njaluk kanthi banget wene ana kalodhangan Purbawasesa marang Durna bapakku supaya dina iki nampa kang dadi ature anake lanang ya kuwi Werkudara. Yayi, ndak paringi Purbawasesa, ndak paringi wektu sakcukupe. Bawa Durna. Wonten dawuh, Ger. Menika Werkudara sowan betah kalian panjenenganipun Bapa Durna. Kula semanggaken. Oh inggih. Arep ana rembug apa Werkudara? Wah, aku arep matur. Matur cah bagus. Turnaina panalinganira lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda.
Werkudara apa isih kurang ilmu ngono sing tak paringake marang kowe? Apa kowe butuh asmara, tantra, asmara, cintra lan sak piturute? Ora. Apa butuh tapake kuntul nglayang? Tinata mendat dina menter kowe butuh pusaka apa? Kandha karo Begawan Durna mesti bakal tak paringi jer kowe anakku sing tak tresnani Werkudara. Dudu kuwi. Lah apa kowe arep takon apa? Aku arep takon karo Durna bapakku. Bab perkara apa? Sowanku eneng kene diutus karo Mbarep. Dina iki Mbarep nandhang Sungkawa. Loh. Anakku Prabu Puntadewa nandhang Sungkawa sebabe apa? Sebabe apa? Wis dadi ratu kok dadak nandhang Sungkawa barang ki sing dipenggalih apa coba? Mergo kelangan memanon. Kelangan geganti laning ati. Loh, kelangan geganti laning ati apa kelangan pusaka? Dudu. Apa kelangan wujuding bondo donya negara Ngamarta? Oh iya dudu. Lah kelangan apa Cah Bagus? Kelangan apa? Drupadi Mbak Yuku wis ana 3 candra iki ninggal negara Ngamarta. Monggo ora dingerteni menyang endi lenggahe Wara Drupadi. Wah, Mbarep kakangku nandhang sedih kelangan bojo. Aku wis ora kurang-kurang gone goleki Mbak Yuku Wara Drupadi tak rewangi munggah gunung jegur segara paribasane. Nanging ora ana tandha-tandha menyang endi Wara Drupadi lenggah. Mula aku banjur kelingan yen aku duwe guru sing digdaya ya kuwi Durna bapakku. Aku takon karo Durna bapakku, Wara Drupadi Mbak Yuku lenggahe menyang endi yen isih urip papane nendi yen wis ora ana. Tak golekane kuandane tak ruktine cara kapercayane Mbak Yuku Wara Drupadi. Kuwi wae sing bakal tak takokake karo Durna bapakku. Kondok bleguduk swalu gembol sumorante awela Werkudara. Iye. Kowe tak kandhani ya ngger jebul kowe iki lante panggraitane. Kowe tak omongi ya iki nganake Pasewakan Negara Ngastina iki mau padha sedih kabeh. Padha sedih kabeh merga wis krungu kabar nek Wara Drupadi lunga saka negara Ngamarta. Mula banjur padha rembugan piye carane supaya ngewang-ewangi para Pandhawa nggone ngupaya menyang endi lenggahing Dewi Wara Drupadi. Apa tenan kaya mengkono? Loh, nek ora percaya, kowe takon anak Prabu Ngastina. Iya, Werkudara, pancen iki mau ngrembug lungane Mbak Yumu Wara Drupadi. Inggih, Raden, menika wau ngrembak perkawis mindranipun Wara Drupadi. Ah, percaya ora? Nganti iki mau padha kepengin budhalake para wadyabala ngupaya menyang endi Dewi Wara Drupadi. Nanging tak candhet. Aja budal sipik. Dhisik. Merga ngene ya Werkudara, aku entuk sasmita. Entuk sasmita apa? Aku entuk sasmita saka dewa. Lungane Wara Drupadi kuwi bisane ketemu pancen ya kudu nganggo reruba, tegese pepanggil. Tegese nganggo pitukon. Jer Basuki mawa beya. Jer Basuki mawa beya tegese piye? Kudu ana syarat sranane ing kudu dilakoni ana negara Ngamarta. Kudu ana syarat sranane ing kudu dilakoni ana negara Ngamarta jumbuh karo dawuhing dewa sing wis tak tampa. Dawuhing dewa piye? Wara Drupadi bakal kondur marang negara Ngamarta dadi prameswarining Sinuwun Prabu Puntadewa. Waton negara Ngamarta kuwi kudu diwenehi tumbal. Tumbale apa? Kowe kandha. Apa wujud kebo sapi, apa wujud apa wae bakal tak leksanani. Waton dadi srana kunduring Mbak Yuku Wara Drupadi. Dudu kebo sapi, dudu kambangan lan sak piturute kuwi dudu. Nanging sasmitaning Jawata ingkang tak tampa ya kuwi yen ta negara Ngamarta kudu ditumbali ya kuwi wujuding menungsa. Wondene menungsa mau ora liya kejaba amung abdining Pandhawa dhewe. Abdining Pandhawa wondene sasmita ingkang wis dak tampa saka dewa. Abdining Pandhawa sing cangkeme jembar, matane jembar. Sikile cendhek, wonge lemu. Ora kejaba amung anake Semar sing ragil ya kuwi Bagong. Waton Bagong mati, Drupadi mesti bali ning negara Ngamarta, Werkudara.
Aku kudu mateni Bagong. Piye? Wah, aku ora bakal mentolo. Bagong kuwi abdiku. Le ngetutke aku wiwit aku isih eneng bungkus ana ing alas Tik Brasara. Bagong nunggoni aku 15 taun suwene ning alas momong karo aku. Yen aku mateni Bagong, aku menungso sing piye ora duwe rasa kamanungsan. Aku ora bakal mentolo. Ya wis ora apa-apa, perkara mentolo karo ora ya ora apa-apa. Ning nek kowe ora mentolo mateni Bagong, tegese anak Prabu Puntadewa kelangan Waradrupadi. Waradrupadi ora bakal kondur marang negara Ngamarta. Ning yen kowe mentolo mateni Bagong, Sinur Prabu Puntadewa bakal ketemu neh karo garwane ya kuwi Waradrupadi. Wis ngono wae kok dadak dipikir abot-abot. Nek kowe mentolo mangkat to, nek ora mentolo ya wis ora usah dadak mangkat ayo ning Sukalima wae ngopi. Wis ngono kepenak to? Wah. Bingung atiku. Rasa bingung upama bapakmu Sukalima ki menehi keterangan karo kowe saiki pikiran to. Pikiran sing nganggo nalar sing ganep. Pikiran, petungen, atimu petungen. Abot sapa kowe? Abot Dewi Waradrupadi apa abot Bagong? Nek kowe abot Bagong kelangan Mbak Yu ya kuwi Dewi Waradrupadi. Ning nek kowe abot Dewi Waradrupadi, kowe kudu mentala mateni Bagong. Terus aku tak takon karo kowe to Werkudara, upama Bagong mati ki ra isih ana Gareng Petruk to? Isih ana Gareng Petruk. Mula ora usah kuwatir. Ora usah kuwatir. Mati Panakawan siji ning dadi tentrem para Pandhawa. Semar kuwi anake telu. Dijaluk siji rak mesti diwenehke. Ora usah dadak kuwatir. Terus dipateni ngono wae mengko nek wis mati mengko bakale Waradrupadi kondur dhewe marang Praja Ngamarta. Kuwi sasmitaning dewa sing tak tampa. Wis mangkata njujug ana ing Karang Kadempel nembung karo Semar sing apik-apik. Bagong dipateni. Candhak Bagong terus dinyunyuk nganggo kuku Pancanaka. Nyus. Bagong mudar. Aku dosa. Dosa iki rupane kaya ngapa? Aku tak takon. Wong kok gagas dosa. Dosa ki bentuke kaya ngapa? Wong ki rasa mikir dosa. Sing bagus syarat srana ki bakal kelakon. Mengko nek pancen kowe wedi karo dosane, durna sing nangga dosane. Welah gleleng tenan iki. Menenga rasa omong-omong. Nggih. Aku sing nyangga dosane, ora usah tak kuwatir. Pateni. Bagong dipateni. Wis ngono wae. Nek kowe ora percaya ya monggo. Aku memenehi go partikel kok Werkudara. Ewadene kowe ora percaya karo Begawan Durna, kowe ora mentolo materi Bagong, ora apa-apa. Wong Dewi Waradrupadi ora kondur ning negara Ngamarta, aku ya ora kelang apa-apa. Bagong mati aku ya kelangan apa-apa. Waradrupadi ora kondur ning negara Ngamarta, aku ya ora entuk apa-apa wis to. Aku entuk punjungan apa aku tak takon. Aku memenehi go partikel. Ewadene kowe ora ngestu padha dawuhing Begawan Durna, monggo, ora apa-apa. Karna kakangku. Apa Yayi? Wah, aku kudu piye? Yen miturut men kakangku kabeh gumantung ana ing lambe atining Siadi. Yen Siadi kepareng bakal mateni Bagong monggo, ora apa-apa. Nanging yen ora mentala ya ora apa-apa. Cundhukna karo rasamu. Kowe tau tate digula wentah dening Bagong, tau tate rumangsa ditunggoni ning alas nalika kowe isih bungkus. 15 taun suwene Bagong nunggu marang bungkus sing mapan ning alas Tik Brasara. Kowe ora wektu sing sedhela lho Werkudara, ora wektu sing sedhela. Lah apa kabejekaning Bagong sing kaya mengkono mau bakal tok ijoli kanthi sarana kowe mentala karo Bagong. Piye? Lah kok dadi adikku Njodipati kok ora iso mikir sing pening ki piye? Wah, macem-macem kae. Marata coba petungen kanggo nalar sing ganep aja kesusu mundak kesluru tembe mburine. Wong gegetun lakon sing wis kelakon iki ora bakal ana gunane. Ngibarate kaya dene sega sing wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega meneh Werkudara. Ayo kowe. Ayo, petungen. Ngibarate kaya dene sega sing wis dadi krecek. Oh. Ora bakal iso ana lawuhe. Ngoten to, Pak? Nggih. Paling jujusan. Nggih. Pun mboten napa-napa. Sing baku wonten. Pangane ra ana.
Iki ngrebuk apa? Lho, kowe iki tak kandhani kok malah ngrebuk apa? Wis to, ngono wae. Nek kowe iki wangkot ora gelem mateni Bagong ya Dewi Waradropati ora bakal kondur marang negara Ngamarta. Nek Dewi Waradropati kepengin kondur marang negara Ngamarta, Bagong matenono, Bagong dipateni. Wis ngono wae, ora dadak-dadak gladrah gunemane Begawan Durna, ngeceh-ceh rembug, ngandar-andar ngendukur dewe kaya grojokan, ndak dikira wong tuwa sing kurang gawean Werkudara. Pasang Kalimantabik Yayi parenga kula badhe semala ingkang sami pangandikan. Oh Prabu Karna kados pundi? Kula menika rumaos kula kok isin. Kula menika wirang. Ing ngatasipun negaring Astina menika ing lenggah Priyagung ing samu kondang Kaloka Yayi Prabu Duryudana menika sinten ing mboten prisa? Rekyana Patih Harya Sengkuni menika sapa sing ora ngerti Patih Ngastina kondang nganti ngebaki jagat Begawan Durna menika sapa sing ora ngundangake? Nganti mbrebeki asmane Kalokengrat. Ning ewadene sareng kempal dados setunggal kok rembuge kaya cah cilik kabeh. Iya. Kula menika ngantos isin. Kula menika ngantos wirang. Cobi to. Dipun midhangetaken para kawula semanten kathahipun para nayaka Punggawa. Sami midhangetaken sami nilingaken karna sedaya kepengin nyumurupi menapa to rembak ing mapan wonten ing telenging Datulaya. Lah kok jebul malah kepengin mateni wae ming derajate Bagong. Lah kok dadak nyilih Werkudara menika lho. Menapa mboten nepeh gedhoane? Menapa mboten asor derajatipun Alendra Ngastina, Patih Ngastina, Nujum Ngastina menika menapa mboten asor derajatipun? Yen mateni Senopati bedah negara Mboyong Putri menika saged ngungalaken dada. Ming mateni kawula cilik kok rumangsa kudu gleleng pacake gembelo sirahe kaya wis ampu-ampu dening jagat. Nuwun sewu kula isin kempal wonten negari Ngastina Yayi. Wonten dawuh. Boduna. Wonten timbalan. Kakang Prabu Karna sajaipun duka. Anggenipun paring pangandikan dipun anggep kula lan panjenengan menika tasih alit-alit. Oh, wong kok ora nyawang sejatine. Semene kok cilik kitene bubrahke BH. Pendeta kok omongane kaya kenek lho rumane. Lho nyatane ngono kok wis tuwa-tuwa wis padha duwe brengos kaya ngene kok duwe jenggot kaya ngene kok dunekke bocah cilik-cilik. Ngendikane anak Prabu Karna niku sipate kaya cah cilik kabeh. Ngoten lho. Ming mateni Bagong kok dadak nyilih Werkudara. Lho, niku jenenge strategi. Napa? Strategi. Nah, strategi. Utawa Siatsu. Wah, niku ora pijet. Siasat. Nggih, siat. Nggih, siat pripun. Wong ngene butuh menang. Ibaratnya kaya dene wong njupuk iwak ning ora butek banyune. Lho, dipateng kita angel ta niku. Nggih.
njupuk iwak ora butek banyune niku nek kula saben dina iso. Lho, kok iso kaya ngeten? Lho, sing dijupuk iwak abon. Oh. Dadi ora diculuk banyu. Nggih. Niku dadi wonten napa jenenge iki kadang kala sok saloka niku sok ora bener. Oh, Nggih. Ana tetembungan njupuk iwak ning ora butek banyune. Nek diwangsuli, nek iwak abon, mati sing duwe pertanyaan kaya ngoten niku. nggih. Ning niku ming dadi srana ngrampungi perkara ning aja nganti gawe geger ngoten lho Kakang Durna. Niku tegese kaya ngoten niku. Nggih, nggih. Anak Prabu Karna duka. Penggalipun anak Prabu Karna ing Ngawangga menika kadidene lilin. Menawi kenging adem tumuli dadi kempel, menawi kenging panas tumuli dadi ajer. Sampun wangsul anak Prabu Karna menika duka. Nanging nyantanipun tartemtu sowan malih wonten negari Ngastina menawi sampun paripurna lelampahan menika. Ngaten nggih Kakang. Nggih. Oh Durna, samenika kados pundi? Kantun ngentosi jidaring pasti. Paman Haryo. Keparingipun kados pundi para Sata Kurawa? Kula nderek Kakang Durna apike piye? Ampun ngridu Werkudara. Ampun ngridu Werkudara. Oh nggih. Werkudara ampun mang cegat. Werkudara ampun mang pilara. Werkudara wis ngestu padha dawuh ing Begawan Durna. Pun kajenge tekan Karang Kadempel mengke ben nembung Semar. Anake dipateni siji. Pun ngoten mawon. Sabab Bagong mati niku klebu nyuda kekuwataning Pandhawa. Oh ngoten. Oh, heeh. Aku nek omongan karo sampean niku seneng ning sok mangkel ngoten lho. Sampeyan nek jak omong ngregeke. Panjenengan kula niku wong gemeske. Oh. Pripun sampeyan nek omongan kali kula gemes to rasane? Nggih, kepengin ngepruk watu. Ya aja ngono, Dik. Jiwit ngono ah. Jiwit apa ora? Gemes kok ngepruk watu. Ah sing saking gemese kok. Kartowarma, wonten timbalan ngajauh. Budhana kang padha sepa ingsun kundur ngedatun kawula non Parmadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Kawula non istaken dawuh Parmadal Pasilan. Nyun tampi mengestu sing ati-ati Dimas Kartowarma. Purna gati ning pananggilan. Sanatrasa kundur kedatun jeluk saking dampar ketur kerapit gambaran gading. Kadrang sangganing Promban Jeti manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ingkang sami ngambil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa kaya gumebyar tindaking Sri Nararata wau.